Bogor sepotong bos. Ini gak rancok ini guys. Ini kalau ya putih pangan wedus. Gak, itu gak dilihat. Ini lagi belum nganu deh. Oh, itu ini dia tak akan ngalah ya mau. Ya, kayak nonggon kok. Lanang kabe guys. Ini kalau ya. Ini gak ada tak angkat. Itu buat potong aku. Untuk kok neng tarangan neng bu kebet neng tarangan neng jadi sopo lah kung engkau nu lu berkat nyaponi kini lu kok jadi potong kok tunggu lu landep lu. Wih lo ngisar lo. Waduh saya metu dia pak. Dia pak no. Longkir nih dadi kok ngarep nih kene dadi kok nih sawah kene suko. Dulu walau siapa noran semangan ya kok dari pet nu potong model cari caplin itu mati itu suka tinggal di ini suka ngari tadi tunggu landep itu mau tak ungkar itu tak ungkar kan tak pres karo tanggem. Potong terus lagi 500.000. Jadi kok kayak bayar aku 500.000? Udah udah ngomong kok bayar ya. Pijet kita potong pijet. Potong biasa lah awas ya awas tua yang penting ngintip lah awas ya kok. Potong model apa? Potongnya ini. Potong bayar sampai orang yuk podo aja. Lo tuh kuala sing tinggu motong awas kuping gunting ke Aryo Penangsang tuh. Landep ke kuih kok piye untuk kue 15.000 gue ngawet kok apa kuih gunting. Kalau ini malah itu dana nih guys bongkok itu dana ini kantinnya itu cukup paten nih kandingnya mau paten nih itu pun nanti suka toda tuh paten kanduri pari kok pelawre mungkin aja kanduri pari pokoknya jari sini uang gak oleh sini ini bisa apa ini kodok yang ngorek air lebih uang tambun. Ora ditandur. Iya, tandurin rono-rono. Ora ditanduri pari lah ya kodhok ya abi ya penting kok kodhok. Pari pangti kok siapa. Wis tanduri ngene iki ae apa rono-rono nek apa napa ngono. Ora sawah kok. Di sawah ya kan nek karek sing nganu e. Ora penak yo luar kidul omah kok. Ora penak e kok adem. Ini kecuali lor kedul iki sawah ngono ora. Wis
omah-omah. Kuwi ning desa kono ning Karanganyar penthuk wono ning ndi nggur omah yo. Bukan yo senek. Yo sawah. Waduh. Kotak iki. Buya. Aku ya potong lek potong ndak potong lanang. So. Mustaka ne Kanjeng Bagus Arya Sena Kuang Rujak kok di. Dijengkak-jengkakno kanan kiri. Mosok potong doyong. Doyong. Ora ngerti koyo aku nek kelo bekas resi. Oh. Resi yo kok yo ora terus seneng. Lukisane api-api. Walau itu apa? Guys, unyeng-unyengnya loro guys, galak guys. Ini sopo unyeng-unyeng gitu kok. Orangnya hubungan nih. Iya, unyeng-unyeng loro gitu galak. Tak keling. Unyeng-unyeng loro gitu kayak tinggal tarangan emprit. Emprit yang ngendokin yang dua sirah. Buta kena apa wong rambut ta paling ditukulne rong dino lu suwi le rambut wis ireng kabeh kok irenge ndang kok dhuwur tok iki waduh sing samping-samping kok wis mami kok iso ngono piye yo kaya mami tak mas ini ada gila-gila ya. Dulu nah biasa ini loh berpatu kucingnya loh gak pernah ada ngok lele lereng sini ke kulon kok tandur pari ini juga tandur mau gak oleh juga tandur pari ini untuk berang-berang ini kalau orang usum tikus saya usum tikus kok tuas kesel aku mau tandur gak menang jaring ya. Gak pulau lo gak guri rumah tandur pari. Suka tuh dia penam. Ojo mareu bo. Enggak, mas kok tahu cilik kok. Suka tuh ngunu kue tunggal yang ger. Kempang ya kok patenane kok. Gak suka gajian ruangan. Paten ini untuk nandur yang karena karena bibir gini larang. Bibir larang opo bibir kali gagatan. Iya, kulit non, anak. 60 kulit nang sak-sak satu sewu. Sing kelon sopo? Medut kok padakno. Gedange wah pirang-pirang nang tuweke suwi, engko wayah angin banter do rubuh. Iya, engke ber ikut. Dosa. Aku kudu gendeng-gendeng iki nang tegori. Talang bekas awe grable digulung kae cuman ya tengahe bolong padha ae entak ketok te tengahe ketok dadi loro wis potong sithik juga ngape pura wis dipotong rambuté renek samping-samping diratakno ya memang sing samping tak potong dhewe ibat ae potong aku lek potong lanang. Hmm. Aku tak semir kayak bojone Parijan ya. Nang bendino ditutupi kok sing kok pamer sapa? Apa mir kowe? Bojone Parijan kok semir kuning rambut. Wah, lu mau bojone. Arek ngamuk kena apa lah wong. Wong Parijan mbek bojone lho kacake pirang puluh tahun. Modho mbek aku mbek. Ora.
Wah, lho lho. Berarti ambek bojone Parijan itu Pak kowe kok. Gak iki. Oke, mbak aku ronti, wong ae kelo balaku. Belum opo. Podo 709. Nek Parijane mbek kowe lho tuwek Parijan. Parijan umure wis suwida. Aku ora ke. Patang puluh. Dene salah kok pabrik kok. Damas iki 40 telu. Eh, kowe nang gone ngono apa ora? Nang gone Damas apa ora? Nek opo enak acara? Aku maksudnya mbok kon nang gone Damas apa ora? Nek acara opo? Aku ora tau. Aku ora perono ndarono ae. Ya aku piye ora penak ae. Metone ora anggape wong sumben ae. Nek dikon Damas yo ora penak. Mosok mbok ngono. Sumben lho, terus lairan iki putune pantes. Mbok ngerono guys, aku lek ngene pitung-pitung nang rono lek. Nang ngono-ngono gawe sithik engko sidane aku rono rak yo ngono. Akeh dadine. Mitone kok rono, ora pantes yo. Gak pantes. Nyuteke wis lairan ndandul putune mbonggo-wonggowo sabun, mbonggo-wonggowo. Ngono, guys. Adol apa nggowo-nggowo. Ono yo. Kok mitune kok rono? Oh, aku gak durung. Mati yo, Damis gak iso, gak iso nang. Ayo gawat lagi yo, gawat lagi ya, gak penak aku. Ditonton terus, tetap seperti biasa, penak, gak usah nonton milik Damis. Ya guys, kok ya pas lahiran aja. Ya kue ki ngangsi, apa ki waras untuk kudungan ki gini sopo kan sopo kue. Tapi tak kena umbran bu Arab wis tak kei. Tak kei kabeh iki ropo iki. Tak e gedhi iki ya. Mbak iki kon temen-temen ya sebelah-sebelah ya. Ya ni oke ni. Apa? Mbak Titi. Oke. Ini kan pengen ngaloi. Apa ro? Mbak ini ngelak konten lah. Aku orang mau kei dewe ni. Iya nda tak kai tapi entah mana ya bagi-bagi nya ya ya. Bagi-bagi nya piye maksudnya? Maksudnya kan kepala gede kan kecil sedikit. Tak kan bagi nya masih kayak sebelah ini kan di dulu. Yang ganteng burung, tukang potong ya kudu di. Rupanya ganteng kok. Di dulu saya perik, maksudnya ini bodi nih, potongan itu di model apa? Model kuwi lho ngono. Kim Jong Un lho. Kim Jong Un presiden. Ini kan godah ngliwat tumo liwat. Cinta tumone liwate rene parepet. Kalau gedange rong tundun isek basang-basang wis anjen lho. Kok ya omongane liyo neh. Wis. Kalau gedange wes sampe iki ambetok cocok dinding. Gedange gas surung tuwek gas. Oh, iki lho gas delok ngene iki lho. Urung tuwek iki lho gas. Gedange wis. Oh, iki. Ambek sing sitake neh mbon iki urung tundun gas. Doan iki lho gas. Iki waloi sak sing sisa tuwek-tuwek ati gas. Kayak jiko sampah guys. Alah yo ora iki iki wis wis gak pegelem wah kok wis. Wete wis tuwek. Nggih bibit. Bibit sing ndi ni? Bibit ndi? Kan bibit ndi kok nggih tumben dijer. Waduh gedange rubuh. Gedange rubuh neh. Iki lho mek bendho ketok. Iki. Oh iya lak mateng kok kuwi nganu. Kok ana sapa kuwi? Nek ketok nek iki. Nek iki jojo cekeli tak negur gedang lho, gedange. Iki apa rubuh lho. Gedang ning ndi ya? Iki iso bibit ta, guys? Lo bibit. Ini
sing sak ngumpet. Nek marai wedhese bengok-bengok dikira dilutna, guys. Ditimbung. Banyak udan telung dino. Ditimbung. Apa tak ana Mbak ngono jek, Mas? Irisno, Mas. Mbak Wiwit. Bung tak kei dhewe. Kalah sing kae mau lho. Mas. Iki kok iya? Iya. Endine? Tanggane Bu. Jek jupukno iki apa kaya ngono, kaya ngono. Lah, kuwi mari gatel. Terakhir. Ngurung TKI terakhir. Walu. Kayak tutupan. Lanuan Mbak Wiwit. Mau ini? Roti. Kamu kan suka bikin roti-roti. Iya. Terima kasih. Iki ambek kok aku mau mbok uang. Kowe terakhir saya mantek kayak dhewe. Makasih ya. Mau bareng nang. Nang mak mau apa mau ibuke mbayani ning ndi iki? Nggih, kambing ben iso. Ben iso sarandi. Jadi nasi e. Iku gado-gado. Iku gado. Gado-gado sama nasi pecel. Sek ya. Samping ben iso sarandi. Ya, cek. Makasih ya. Oke. Wiwit tangane wiwit nang guys kado yang iki para guys angel ceblok jengko gak duduk kotak. Kenapa guys? Pakai jen. Oh, sisi tau kita wanep lek ku beran kum TKI. Yo wes sekian dulu. Orang anu ponim jelah. Ponim jelah juga wit je. Menang aja. Anu kok iki lho gak padha. Kok jojon iki. Ngene lho Mbak Jerawit. Sekian dulu, alhamdulillah. Sudah ganteng dan kelewatan tanggane lah. Ganteng ngene iki. Tomli, Tom Wali, Tom. Ora kok gambar kok. Kondu memang kelewatan kubung kok iki. Heeh. Wis lagi lembu kok wis nganu lah kok wis kodanan ngene iki ya wis kebanyon kabeh wis karek cilik-cilik lho. Tak jedo pengen yo sing delok-delok kuwi. Lah tak ngrene emoh kok. Lah wis entek iki wae iki. Karek iki geses. Ben rada tuwi. Ning kono yo enek mbok loro. Wedi wenang anu. Mbah nganu, Mbah Suradi. Sekian, terima kasih. Pak Agus. Sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun sampun ningali vlog hari ini. Oke. Vloge sing anu. Sehat selalu nggih. Wis. Tuh, sekarang jeruk wis kok ape.